Terus paling Semar ming arep bangun kayangan meneh. Aja dibadarke sikik to, Gong, kowe iki ora dadi ora asik. Apa ya? Aku nglumpukke anak-anak iki biasane ming aku arep bangun kayangan meneh to, Le. Nganti kayangan pira wae sing wis dibangun. Rumangsaku Semar ki ya ora sugih, ming bongan bangun. Kayangan dibangun ning dalane bosok kabeh. Ayo wis ora ana bedane to kuwi dadian. Lah iya men Mbal-gagak sak duli tomel. Kaya ketiban daru gendenge Semar. Ning atase mingsak Semar Badranaya wae lah kok. Iki dirawuhi karo para priyagung, para winasis. Dirawuhi karo para Punggawa ya lancur-lancur Pandhawa. Aku wis tanggap. Nek sing arep rawuh ning kene kuwi para priyagung, para her-her. Mula mau tak tanggapke gleyongan. Anakku wedok tak kon gleyong. Si Trinil ke mau. Tur meneh Semar iki ya ngrumangsani. Gandeng aku ki dudu wong sing duweni jabatan apa-apa. Mula ora sah lebokke ladrang. Tak cemplungke dangdut wae malah. Krasa kearifan lokal desane. Ndara Antasena ngaturaken kasugengan Sarawujeng andika. Ndara Antasena anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel Ndara. Antuk berkah pamujining Kakek Semar sowan kuning Pedukuhan Karang Kadempel mangke widodo yuwana ora walangan swiji apa kek. Kabeh iki tak kira merga saka pangudang sartane pamomonge Kyai Semar Badranaya. Ingkang kawit Antasena cilik tansah ora kendhat nggone tansah ngayomi sartane momong kelawan jagate Antasena wiwit cilik kek. Mula kang saka kuwi nganti Antasena dewasa kaya ngene ora ana alangan suwiji apa ingkang ndak kira sakmengko bakal gawe bombong sartane tentrem uripe Antasena sakjroning nglakoni urip ning alam padhang kek. Nggih. Iya. Ora liwat yen to kakekne Semar ngaturake pambagyararja ana ngarsaku aku ngaturke sembahku katura ya kek. Mengke riyen nuwun sewu sampeyan ampun ngowahi adat lho. Ngowahi adat piye? Wis jamak lumrahe yen to taruna lawan werda kuwi kudu ngaturake bekti. Tinemune Antasena kuwi sak padha karone atmajamu, padha karone aku kuwi anakmu kek. Mula kang saka yen aku ngaturke bekti aja mbok pambenge, aja mbok tambik tamanana. Mengke riyen senes kok babakan umur sing kula gagas, senes kok babakan inggih menika nom tuwa, gedhe cilik. Gedhe cilik apa sing genah sampe? Gedhe cilik tegese aku gedhe kono isih cilik ngono lho nala gareng. Ning nuwun sewu, Semar niku ngrumangsani nek Semar niki mung derajate ngaceplik. Kula ngrumangsani nek kula niki mung wong loro sak udon telu sak urupan. Wedi kula nek ngantos Semar nampi sembahipun para bendara, engko gek-gek sak sampunipun kula nampi sembahipun Ndara Antasena kaliyan sembahipun lancur-lancur Pandhawa. Engko gek-gek enten napa-napa, enten walat sing tumiba teng Semar. Gusti aja salah penampa ning Kakek Semar Badranaya. Jalaran aku ngaturke bekti ana ngersane Kakek Nayantaka kuwi ora aku ngaturke bekti ana ngersane Siwa Badrana babar pisan ora. Nanging kondange akeh padha nyebutake yen to Kyai Semar Badranaya kuwi titis Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho kuwi Antasena uga wis nyuwuruhi dhewe yen to jati dirine Kyai Semar Badranaya kuwi oleh aku coba mung dewa ngejawantah ya kuwi Wang Pikulun Ismaya. Mula kang saka kuwi
Ora-orane yen to mengko Kyai Semar bakal kuwalat yen to kudu nampa sembahyang Antasena ke. Nek sampean ngendika kaya ngoten ket wau rak nggih kula mboten rika, kula mboten ajrih Ndara. Nggih. Sembahipun Ndara Antasena kula tampi dawah sami-sami. Ya. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara. Kawene Semar kaya ora kurang prayoga sewanku kae. Nuwun sewu Ndara Antarja, putra pambayun tunggul pawenang. Kula ngaturaken kasugengan rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujining Siwanayanta ing Karang Kadempel. Sowane Antarja ing jangkar bumi ing Karang Kadempel ora langan Swijapawa. Ya mung aku ngaturake sembah bektiku katura. Sungkemku kunjana ngersaning Kyai Semar Badranaya. Nggih, nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Kaprayogakna lenggahipun Ndara. Ya wis ora kurang prayoga. Praptaning satra jangkar bumi ing padukan Karang Kadempel kene. Siwa Semar Badranaya. Mboten langkung Ndara Gatotkaca kok lenggah teng wingking piyambak. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Gatotkaca. Siwa Semar Badranaya jeng wawayatet ingkang pantes ngaturake sungkem sartane pantes ngaturake bekti. Mesine Gatotkaca dudu Siwa Semar Badranaya. Jalaran Gatotkaca kuwi wiwit cilik, wiwit uncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang. Wiwit Gatotkaca isih wujud cabang tetuko nalika semono. Mesti bae Kyai Semar sing tansah ndereke. Luwih-luwih Panakawan kuwi gedhe lelabuhane tumrap lancur Pandhawa, utamane Gatotkaca. Mula kang saka kuwi aja kleru penampa sartane, aja walang ati. Siwanayanta kota suwun supaya nampa sembah Gatotkaca. Ah, nggih, nggih. Kok padha wae. Kula tampi dawah sami-sami. Bejo kemayangan tenan. Iki aku dirawuhi para her-her, dirawuhi para priyagung. Anane Semar lingguh ngedangkrang ning kene malah nampa sembahe para priyagung, para satriya-satriya linuwih. Aku ki nek nang omah mung dindas-ndaske karo wong wedok. Nang kene malah nampa sembahe para priyagung putra Nalendra putra satriya. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Mitra padine Bagong. Ora kendhat kowe ngaturna sungkem, bagekna kelawan rawuh para bendara. Sarawuhipun Ndara Antasena ingkang abdi pun tralala. Kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk nggih Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana rek. Nggih. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula tampi. Ndara Antarja bekti kula katur Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa ora pangestuku tampanana. Nggih. Ya. Ngene iki ya Truk ngapa? Bapak ki arep wong ora ndek derajat pangkat, bapak ki arep wong ora ndek apa-apa. Montor miming Honda 75. Webane protol urung diganti. Ning nek wong ki ketrima ki mesti ana wae rezekine ya, Truk. Lah iya, Bapak mbiyen tau arep buka restoran ora dadi. Seprene malah duwe pendopo apike kaya ngene. Lah ya disyukuri kok ya. Bapak ki wong ketrima kok. Lah iya. Ora ndek apa-apa ki rak laire, ning batine wah ngedap-edapi Semar ki. Semar ki le ndedet mergo enek wong anggere ning bayi rewel parake ning Semar didoni mbun-bunane kecuh. Dinae dit 2 yuta. Ngono kok karo anak-anake ra ngedume. Nganti aku montor Vario seprene kredit kok. Ngawitekno ya piye trimak-trimakno kok. Heeh. Melu Pandhawa seprana-seprene ming kere, ming dadi gedibal ora ana undaking pangkat. Petruk ngaturna bekti. Nggih, Pak.
Ndara Tasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Ndara. Petruk ya tak tampa turuk pangestuku Tampanana. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Punakawan Petruk tak tampa lan pangestune satriya pringgondani Tampanana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Ndadosna jimat mugi ndayani mring kasantosan kula Ndara. Mugi kaprayogatna lenggahipun anggenipun rawuh wonten Pedhukan Karangkat Dempel kaya wis ora kurang kepenak terus nggih. Ndara telu-telune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kok telu-telune? Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca. Bekti kula mugia katur tinampi wonten ngarsa jingandika sami nggih Ndara. Ya Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Ponokan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula tampi. Bagong pangestuku Tampanana. Nggih, pun kula tampi niki. Apa? Wong telu rawuh gembruduk rene menehi pangestu tok ae. Pila bara kanane efisiensi kaya ngene iki terus nguncali ora ketang rokok sebungkus. Ha iya to, Truk. Ha iya, Ayo pantes-pantese to. Bengi iki sire aku ya arep gleleng. Sebabe jatahku rokok 6 bungkus e. Jebule ming hangus. Ayo ora apa-apa nek karo kanca-kanca ki sedekah. Ayo sedekah ae wetekno. Anggepe aku sesuk ki arep pudhun ngono apa piye. Aku untuk jatah rokok pirang-pirang bungkus ki tak nggo stok hari berikutnya kok. Wis ora apa-apa terima-terimake. Heeh. Nuwun sewu. Nek Semar dianggep lancang nggih mboten napa-napa. Nek Semar dianggep wong sing ora duweni subasita, ora duweni tata krama, nggih mboten napa-napa. Nuwun sewu. Kula niki ajeng nyuwun priksa, Ndara. Lah kok gawe kaget mboten adat sabenipun nek lumrahe yen to Semar niku dibutuhke. Mesti kemawon kula ingkang kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Ning nuwun sewu, nek dinten niki Semar dibutuhke, lah kok teka kula malah mboten dipun timbali teng Praja Negara Ngamarta. Malah niki para lancur-lancur Pandhawa sami rawuh mriki. Nuwun sewu. Kula nandhang kalepatan napa, Ndara? Mbok kula tak nyuwun mriksa, kula tak pengin ngerti. Wigatose Ndara Antasena sami rawuh mriki niku napa, Ndara? Kakekne Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to sowanku tanpa taliwara, tanpa mene cecala ing sadurunge nggonku arep sowan ing Padukan Karangkat Dempel ya kek. Mboten napa-napa. Kula niki ming kawula cilik, mosok nek sampean arep rawuh mriki dadak nganggo surat tertulis. Kajengen kula nyepaki napa-napa, mboten kula niki ming wong ora duwe kok, Ndara. Iya. Sepisan sowanku iki ngaturke basaku katura ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih, kula tampi. Wonten ing dungkap angka 2, sowanku iki ora kok diutus dening para Pandhawa. Sowane para lancur Pandhawa iki ora kok didhawuhi dening Prabu Puntadewa. Kapurih nimbali sartane mboyong Kyai Semar Badranaya itu mujaning Praja Negara Ngamarta kuwi babar pisan ora. Ning uruhanamu ya kek. Sowanku iki merga saka pangarepku dhewe, ya merga saka karepane Antasena dhewe lan para lancur-lancur Pandhawa ingkang sak mengko ndak kanthi supayane sowan ing Padukan Karangkat Dempel. Merga anane Antasena prapta ning Padukan Karangkat Dempel ana ing pendopo Arja Suwita iki aku mung arep nanjihke kek. Tulung bengi kepungkur ana ing dina Sukra Kasih ana ing malem Jemuah Kliwon Antasena iki nyumpena jroning masumenan. Antasena nyumurupi ora kejaba mung wujuding kakekne Semar Badranaya nalika semana laku tapa ana sak ngisoring suwunan pendopo iki kamong kanggone tapa ora kok mung lungguh biasa kuwi babar pisan ora. Nanging anggone Siwa Semar lungguh sila tumpang sedeku amari kelu
Siwa Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra, ya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan. Sumunar tejane nganti gawe sulap penyawangi Antasena. Ning kene iki Antasena bingung. Apa to sababe lah kok teko Kyai Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan ya wujuding Sang Hyang Candra lan kena ngapa sing diwenehi ngerti babakan nggone Kyai Semar Badranaya tapa mongko mangku wujuding Sang Hyang Candra kok Antasena. Lan delalah nalika aku nyeritake bab lelakon iki, aku matur nuwun saking Kakang Kuing Jangkar Bumi jebulane ya terangane Kakang Antaraja uga padha nglakoni pasumpenan kamangka lereke uga padha. Ya kuwi Kakang Antaraja uga nyumurupi Kakang Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra. Aku nite ana pringgondani jebul tinemune Kakang Gatotkaca uga nyumpena tan prabeda kaya ingkang wis ndak sumpena. Kek janjane iki eneng apa? Janjane Kakang Semar kuwi ndek gegayuhan apa? Sartane Kakang Semar kuwi ndek panjaluk apa? Nek pancen Kakang Semar duweni panjaluk satemah Kakang Semar menehi sasmita lumantar pasumpenan, lah kok sing diwenehi sasmita kok para lancur-lancur Pandhawa. Ora kok sing diwenehi sasmita kuwi dudu kok para Pandhawa, para punden-pundening Amarta, nanging sing diparingi sasmita malah anak-anak Jodipati. Kek aku njaluk dawuhmu sing tetela supaya nek mengko aja ngasi gawe gelo sartane aja ngasi gawe rikuh atine Antasena sak lancur-lancur Pandhawa kek. Lho Begagag-ugag sak dolita mel. Nuwun sewu. Lah kok dadi kahanane ngedapi-dapi. Kamangka babakan napa sing kula penggalih, babakan napa sing tak pikir, babakan napa sing kula gayuh niki kula dereng matur sinten-sinten Ndara. Anak-anak kula bocah-bocah telu niki mawon dereng kula wenehi ngerti babakan napa sing ajeng kula gayuh. Lah ning kok lah kok malah para bendara, para lancur-lancur Pandhawa sampun sami tanggap sasmita. Teges padha lantip panggraitane. Beja kemayangan timen Semar. Momong kok momong para priyayi, momong satur ingkang saestu jujur. Kamangka teteken ati suci pepayung budi rahayu. Ndara. Matur nuwun. Wondene sampun saged mangertosi dhumateng krenteking atine Semar Badranaya. Teges yen pancen ngendikane Kakang Semar Badranaya kaya ngono. Yen ngono pancen Kakang Semar Nayantaka kuwi pancen duweni gegayuhan, pancen duweni gawe, sartane duweni pepinginan. Mangkono kae. Nggih. Sisan ajeng kula matur ning nuwun sewu mugi atur kula sak mangke mboten dadosaken cowaning penggalih Ndara Antasena, Ndara Antareja napa dene Ndara Gatotkaca. Kalih anak-anak kula niki ben do ngerti nek bapakne duwe gegayuhan. Terus paling Semar mung arep bangun kayangan meneh. Aja dibadarke sithik to, Gong, kowe iki ora dadi ora asik. Apa ya nglumpukke anak-anak iki biasane mung aku arep bangun kayangan meneh to le. Nganti kayangan pira wae sing wis dibangun. Rumangsaku Semar ki ya ora sugih, mung bongan bangun. Kayangan dibangun ning dalane bosok kabeh. Ya wis ora ana bedane to kuwi dadian. Lah iya men dawuh sik kok bapakku ora wis tok jlentrehke ora. Kowe aja do celemongan. Can leres, jane leres sing diaturke Bagong niku leres. Nek janjane Semar niku ajeng miwiti mbangun kayangan. Lah nuwun sewu, kamangka kayangan menawi kayangan ingkang sampun kula bangun ingkang sampun menika
saestu kula mbangun wujuding infrastruktur. Para anak-anak kula niki kula dhawuhi supados inggih menika ngawontenaken implementasi supados mbangun kawontenan wonten negari Ngamarta saking Karangpradisan minggahe wonten ing Kutagara. Menika dalan-dalan pun sami dipun aspal. Omah-omah pun sami dipun bangun sae. Gedung-gedung pawiyatan, gedung-gedung papan kinarya manembah. Kadosta masjid lan sak panunggalanipun restoran sedaya sampun mapan wonten praja negari Ngamarta. Menika menawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Ning nuwun sewu. Wekdal niki Semar ora arep mbangun niku. Merga napa? Nek Semar mbangun infrastruktur, Semar mbangun gedung melih niku nuwun sewu padha kaya Semar niku mung kaya wong nguyahi segara. Ana negara Ngamarta wis ndek gedung kok Semar arep mbangun gedung meneh. Ana negara Ngamarta wis ndek restoran pirang-pirang kok Semar arep mbangun restoran meneh. Ana negara Ngamarta wis ndek WC pirang-pirang kok Semar arep mbangun WC meneh. Lah, kamangka nuwun sewu. Pancen estu negari Ngamarta niki kawontenane magrong-magrong kawontenane kaya-kaya negara agung, kaya-kaya negara ayem ning nuwun sewu. Nadyan negari Ngamarta niki katon agung ning sejatine kawulane dereng ayem, ayom durung ayem, tentrem nanging durung jenjem. Lah lajeng napa sing ajeng kula bangun? Sing ajeng kula bangun menika namung moral, pakarti anggenipun para kawula sami manembah manekung wonten ngarsaning Gusti Arya Loka supados langkung dipun caketi, langkung dipun kandheli ingkang dados imanipun sanggih para kawula tasih. Oh, ngono kae. Inggih. Dadi kakene Semar Badrana arep miwiti mbangun kayangan. Yen ngono Antasena wis tanggap karo apa sing dadi kersaning kakekne Semar Badranaya. Yen to sejatine kakekne Semar kuwi ora arep mbangun kahanan nanging sing arep dibangun kuwi moral sartane pakartine sanggya para kawula dasene praja negara Ngamarta. Aleres pungkasane yen to mengko kasembadan gone kakekne Semar Badrana mbangun kayangan para kawula isa urip ayem tata titi lan tentrem masinamatan daya dinayan embane kaya wong urip ning kayangan. Jernyatane kayangan kuwi papan ingkang sayekti ayem. Ning kayangan kuwi ora ana regejekan, ora ana cecongran sartane ora ana memungsuhan. Anane ning kayangan kuwi mung mesem guyu. Ya kek nek ngono Antasena wis tanggap apa sing dadi kersane kakekne Semar Badranaya. Malah sak mengko wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lancur Pandhawa nek pancen sanyatane kakekne Semar Badranaya mbutuhke sak biyantune para lancur-lancur Pandhawa aja walang ati. Mengko Antasena saguh yen to kadhawan supayane munggah gunung nyebrangi segara goleki syarat saranane apa to ingkang sayektine kudu ditindakake kanggo syarat sarana nggone kakekne Semar mbangun kayangan. Ya wa semono uga Antareja wis dadi sumpah prasetyaku yen to nganti ngoncati janjiku lan sumpahku teges tetel kesatriane Antareja yen to mengko Kyai Semar mbutuhke sak biyantu sartane duwe gawe apa wae mengko Antareja ingkang bakal kedungga ngewangi bot-repoting Siwa Badranaya ing Karangkadempel. Ilang ana rasa jiga lan perkewut duga musangga runggi Antareja lair batin nyengkuyung marang kanane Siwa Semar Badranaya. Semono uga aku wa Semar. Nadan kadul kaca ora kendhat, aku uga bakal ngewangi yen to mengkono pacoban, mbuh pacoban lair utawa pacoban batin ingkang kudu nggunakake rasa utawa ingkang kudu nggunakake kekuatan. Ora sah jawi-jawi sartane ora sah melu-melu. Siwa Semar cukup lungguh sing sekeca ening pendopo padukan Karangkadempel monggo kadul kaca sakadang pendho ingkang tumandang Siwa Semar Badranaya. Mengkeriyen. Malah dadi kula ngrepotke to niki nuwun sewu. Kamangka janjane leh kula ajeng bangun kayangan niku mboten butuhke bantuan kekuatan
tenaga lan sak panunggalanipun niku babar pisan mboten. Sing kula butuhke niku sak mangke namung rawuhipun para Pandhawa supados nyaketi dhumateng Sang Para kawula dasih. Banjur mengke kula ajeng ngawontenaken rapat konferensi pers kalian para punggawa negari Ngamarta utaminipun Sinuwun Prabu Puntadewa sak mangke badhe kula suwuni guh pamrayogi badhe kula suwuni dawuh. Niki kok bayaran para ketenaga kerjaan kok dikelongi niki janjane ajeng tinggi napa. Pramila nuwun sewu. Kula ngaturke matur nuwun saestu menawi para lancur-lancur Pandhawa sampun sagasak biyantu kalih Semar ning mugi dados napa pemut nggih Ndara. Gandeng gegayuhan kula niki kula kinten menawi dipun raosaken menika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang ageng tur nggih agung. Wong nek nduweni gegayuhan sing gedhe, monggo gegayuhane prayoga mesti pacobane ugi bakal sinandang lan badhe dipun raosaken lho Ndara.